Putra Pandha Tata Gatiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Marga Sami Rana lan Marayang Ponto Balwisian Kulingan Limo Sik sapa praceka ngendi dangkamu ing rasa. Ditakoni terus marang cuncung tongko lan praceka keparat. Dedya kala samber lan sing mau reksa alas kene, Gus. Yo. Ditepungake wae pamadyaning Pandhawa satriya ing Madukara kekasih Raden Arjuna. Arjuna. Ana parang. Entuk bacut kudu bali, Gus. Entuk bacut ora entuk bacut. Pola telah tatapmu tuh sumyur kuandamu, Gus. Thank you.
ceto ngeraposo mungso markaning yakso lino son sasuwon mering paduka duh yang agung timening galopa lastro sirno sambadyaning bumi diri koto sang datuk koto kinon mapak haroko suto teka birokras no akhirnya ini kena ceto ini ceto bi? Ceto ini bar valentinan ini mas ini ngapur katanya bar metui pacangan ini iya Ndoro Gatut kok iso valentinan. Lah wong Ndoro Gatut ya gawul kok. Lho, iya ning rak ya mestine iki sadurunge anu apa ki jenenge dakwa iki kudune takon sik bener apa ora. Arep saka tindak ngendi kok nganti telat anggone Sabiyantu Ndoro Permadi. Kowe wis sing tekok. Aku. Aku wedi kok. Rada nesu ya ini. Kita neng di, mau tahu neng kira, neng buri buri mulu, wow pindah rau ngomong, ripamu singkir, wong kono kene le nyawang racet dulu, mulai aku ki mung jarak semeter ketok, ngono lo, oh ketoknya mung jarak semeter toh, pasti apa jadi kan kira ngerti, garuh, aku mung krungu suarane karo ambumu neng ini ki, oh. Oh ya kita ya kira tenang kowe. Aku tak takon aja omong wae. Mulane kowe. Ndoro? Heeh. Dados menika kala wau tindak pundi? Celuk. Ndoro Gatut kaca kene kene. Pindah neh. Sekti. Sekti kowe wong tindak rene kowe ora ngerti kok sekti. Ya aku nang kene nek nu. Ndoro, gundel ana kenceng pindah. Kok iso telat? Rawuh paduka. Butone galak-galak. Kok iso nganti telat niku wong saking tindak pundi? Ya untunge wae Ndoro, Ndoro Janaka lek ngajari manah mbiyen wis pas. Mula kuwi saking tindak pundi? Ya garing. Nggih. Ora ne aku telat ing papan gini. Kok mboten periksa wau mampir dokter. Kok mampir dokter? Nah, telat. Padake wong wedok telat. Oh, lah dipriksake. Deklene omong tuwekan cetha. Saged randhat menika kala wau tindak pundi. Randhat ing papan kini. Nggih. Harane aku nemoni Kyai Semar suwan oring klam sireng. Oh, mundi dawuh. Mundi dawuh. Panjenengan diparengke di ketemu bapak. Ketemu wong bejo sampean. Ketemu Rama Semar wae panjenengan. Kok awake dhewe ra entuk mara iki lho. Awake dhewe mara wae diseneni kok. Ora entuk. Sak atase anake iki ra aku. Anake lho malah kowe ta. Anake iki ora nelen. Mara nang omah ora entuk lho. Wah, lah malah Ndoro Gatut kaca entuk ketemu. Jenengmu wedangan sih mboten? Kok iso wedangan iki lho? Lah omahe Rama Semar kan cedak hek. Rumah makan Jepang iki lho. Oh iya, ngawur. Mula yen rono iki dinane Selasa wae. Lah enten apa nek Selasa? Nek Senin mesti kuwi diseneni. Oh nek Selasa, nek Senin mesti diseneni.
Oh, lagi dia kok Gatot Kaca mau sowane lah. Seloso. Apa dhewe wingi? Apa dhewe wingi kok? Lah iya. Dadi diseneni. Mulane seloso. Kene-kene di disetene ora. Seloso ki ana jarwa dosoke. Apa? Disesel-seselke ben nganti krasa. Oh, ngono. Dagel. Gatot Kaca dagel. Sesuk nek ana manten. Heeh. Tanggapan. Iya. Ndara Gatot dijak. Dijak. Iso dagel nok bisa. Dagel. Neng aja nek kono iso pindah tanpa omong kok. Anu wae, awake dhewe ngomongan dhewe sing suwe. Aku nyawang Gatot Kaca terus sanyak gredeg-gredeg ngene. Oh pindah nggon. Panjen Ndara Gatot kuwi ya wong. Piye? Sebabe apa kok angger midun ngene medhe gredeg. Lah ngopo? Nah, iki rak mongso rendeng. Lah ngopo? Dadi nek Ndara Gatot ki nek tindak nak ora lewat dedaratan, mesti gegono. Gegono. Nah, terabas mego. Kademen. Mula angger bagi darat. Iya. Mesti ndredeg. Mula jaman wektu iki, Ndara Gatot Kaca iki sing slamet terus. Sebabe iki lak usum penculikan. Penculikan itu orang mung cah cilik tok, orang mung penculikan anak. Iki malah sing digoleki penculikan wong gede-gede kaya awake dhewe iki. Terus sing elek-elek. Oh gak sing elek, pokoke wong gede sing umure kira-kira 40 munggah. Sebabe ngati-ati. Kuwi engko bakal dijikuk organ tubuhe. Heeh. Dienggo gawe lato-lato. Rupamu kuwi hoak. Hoak. Tak matur Ndara. Ndak matur Ndara. Nggih. Truk lan Bagong. Nggih. Arane aku teko papan kini kuwi ana wigati kang bakal tak aturake marang bendaramu ora liya Paman Arjuna. Oh, ngaten nggih dipun seranto sawetawis kula aturane, nggih. Yo. Merahino semubang yang haruno. Diaturi. Katine trane anggorapo. Sabdaning. Ndara. Monggo ringkani koro kakar. Monggo sing mbok kanthi iki sapa? Ndara Permadi. Ini dungane. Ndara Permadi kok kowe. Lah kene Ndara Permadi ganti sampe telo. Ndara Drajana kaya. Monggo Den. Monggo Ndara. Mleko. Penan nanu badhe pinangke. Wah, Kisro. Kisro piye? Ndara Permadi pun kondur, Den. Mripatmu ki dadakno. Lah piye ta? Glu Ndara Permadi jumeneng ning kene kok. Lho, lah aku rono rane lho. Lah wong selirinya lho iki ora ngerti. Mula ki yo, wah, iki sesuk kudu anu ki goleke kacamata ki. Katarake saya kandel. Iki ketok iki ogak men nek iki. Lah apa? Man. Kene iki mine iki nek tanggal 1. Wis undang-undangane ora gareng. Lha apa? Ora Pak Gareng. Lha apa? Pak Min. Kok Pak Min? Lha utange ku kang kurang kok. Jo buka wirang. Monggo, Ndara. Piye lho gareng? Kalau mau tindak pundi tak parani kok ranek. Sause ngasorake para raseksa. Nggih. Sumrepet panonku aku ngaso sawatara gareng. Oh, ngisis. Ngisis karo ngunjuk. Oh, lha iya. Kae mawono wit mandira kang gedhe banget. Nggih. Sawatara aku ngaso. Oh, ngaten. Penak sariraku gareng. Nah, niki wonten praptanipun Ndara Gatot. Nggih. Kepengin sapejagong lan matur kalian Ndara Permadi. Monggo. Neng ampun celuk-celuk kula lho. Iya. Kowe pentinge nggih apa kaya kowe celuki. Kaki Prabu Gatot Kaca. Kula wonten tinimbalan ingkang adhawuh, Paman. Muka yen tanpa sabab jeneng sira nganti dumugi samadyan ing wana iki. Sayektine mengku gati apa Gatot Kaca. Heyi. Sejatosipun kula sowan wonten ngarsa paduka, Paman. Menika mengku wigati anggen kula sampun sinampiran sejibahan saking Prabu Puntadewa dawuh wonten ing Klampis Sireng boyong wontenipun Kyai Semar
sampun kasembatan. Nanging imanipun anggen kula sowan wonten ing kampis ireng Barung Sinang kalian Patihipun Poncowati. Oh. Poncowati niku kethek biasane. Iya, Rek. Sapa ing Poncowati iki sapa, Gatut? Raden Lesmana Widadaya kalian kethek putih. Ingkang kaping kalih rawuhipun Wa Prabu Karna lan dikanteni Patih Sengkuni dalah Wa Dursasana. Iya ya Kaki Prabu, saya ketine pancen jagat iki nagi nampa panandhang. Ora ngomongake praja ngamarta ananging negara-negara liyane sajake uga mbutuhake Kakang Semar. Banjur sause jeneng sira pinanggo kelawan para duta ke mau. Wusanane kepiye Kaki Prabu? Nggih. Sedaya duta menika kala wau badhe mboyong Kyai Semar. Nanging Kyai Semar boten paring pawangsulan. Kamangka malah kepara maringi bebono sinten kemawon ingkang saged mbeta pudhak Tunjung Biru saged mboyong Kyai Semar paman. Yen ngono, cethane Kakang Semar duwe bebono, sok sapa wae kang bisa mujudake Sekar Pudhak Tunjung Biru. Ing mono Kakang Semar gelem diboyong. Mriki kaluhuran pengetika waduka paman. Yen kaya mangkono jeng suwen pun paman dhewe sing bakal ngupadyanane Sekar Pudhak Tunjung Biru. Kaki Prabu. Awake dhewe ora dipamiti iki kepiye? Lah iya. Piye to iki? Melu po ora? Piye to kan ora ditinggal ngene iki terus kon mulih dhewe. Ndara Permadi iki piye to iki? Awake dhewe kok ndelok ke Permadi to? Lah iya. Lah kok terus tindak kok terus ora nganggo pamit ora nganggo ajak-ajak. Oh, ngerti aku, ngerti aku. Piye? Ki Ndara Permadi genah ki sangune mepet. Yo lah. Kaya sangune mepet. Lah kok nek jajan mampir wong papat ora cukup. Mbok menawa pancen kudu ijen. Isane apa kuwi minangkane bapak kuwi lho. Ning awake dhewe minangka abdi, kudu bekti. Lah iya mesti. Ayo, tetep diderekke. Tetep diderekke. Ayo arek. Nggih. Monggo kula aturi semene sawet tawis. Oh,
semeleh tanpa papan, semendi tanpa lenditan, kemantung tanpa candelan. Katetepan pedut, pepayung keguung, tupuniko kahiwangen Suralaya, mapan ing ujung kiri kiloso, tu kayangan ing kegunungan ing para dewa, bebisik sang yang jagat pratingkah, yo sang yang jagat Grinoto, yo siwah maha dewa, menang murbo tan menang pinurbo menang miseso tan menang winiseso. Samono miyos lenggahing bali marcu kundo manik, animbali sang yaning poro wido dari mantasaning poro wido dari aningge, Batari Suprabo, Batari Mayang Sari, Batari Irim-Irim, Batari Tunjung Biru, Miang Batari Warsiki. Sukeng Driyo sang yang jagat Grinoto Anganglang Bawono Amulat saisining kang kumelar Hanimbaling kang roking susut do pangut daludal sang yang Bathara Narada Dewa-dewa sukoto marang sureng prang pangudani arum-arum ot. Narada ngepalani Jawata Sukamulat. Oh, neng palakan kayung yun yudaning reksasa kura Yudhani Wreksasa Guru Masinga Nabda Krodha Mangkrak Sura Kanggang irim-irim harum tunjung merot kanan kering telek nyangrong ing sila kakuwunge angalingi kayune anamar mongso kalalar keli jani janing taloko kati langit mambang tang pasulan upamane kong oh.
Kusuma Pandra Sumawur. Om Awi Genamastu Nama Sidam Kakang Kakang Narodi. Elek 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 elek. Kulo wonten dawuh pangandika di guru miji. Kulo pun resi kane ka putra kulo nenten. Wonten satunggaling bab ingkang ngandupara. Menapa menika di guru? Wonten cahya manter anyada lanang. Sumundul ing bali marcu kundha manik kakang. Menika yektosipun menapa? Menawi wonten sela kang amawa tejo kayu kang amawa cahya kula atur nyendhal mayang dadosa ganjel wonten ing bali marcu kundha manik kakang berkenjang berkenjang pak pak pengwaruda yang tegar wong kali cede pening banyu deh nangka bosok kemerapya ngari beto deh. Gedang suluh dicolong uang. Angaten hari guru. Kekilapanipun menopo paduka menika ingkang kuwaos. Ingkang kuwaos donya. Inggih halaming jana loka indra loka ari loka. Saniskara sampun boten kekilapan paduka sampun mangerta sedaya. Angaten. Kakang Narodi. Ayo kula wonten dawuh. Ibarat tiang cecangkriman menawi ulun pribadi ingkang ambatang kakang ora keduman papan elek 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 ngaten berkencang pak pak pengwaruda yang tegar nguang tembang jaipong tinggo dolanan yo kempong ngaten adik guru kados pundi kakang gara-gara ingkang sumundul ngantariksa menika. Inggih jagat menika pun kathah hararetu. Kathah ingkang kenging bebendulan menika. Gara-gara ingkang semundul ngawiyat menika saged sirna. Saged ical menawi wonten titah caket kalian dewane. Lah menika sekedhap malih wonten sarya ingkang minggah ing Suralaya mertandani badhe sireping gara-gara Kakang Narodi menika kados wonten titah pinggah wonten kalangan kula. Wong dewa-dewa sukata marang sureng prang. Oh Kakang Narodi. Men kula wonten dawuh pangandika. Menika wonten titah Pujangkara pun Lesmana. Ha nggih, menika titah Pujangkara paduka ing Lesmana Widakta. Minggah wonten ing Kahyang Suralaya. Mila kula purbane langkung rumiyin. Asemangga, semangga. Titah ulun nggir Lesmana. Kula pukulun. Boyo ana wigati apa? Dene jeneng kita munggah oneng kayangan Suralaya tanpa tinimbalan. Nuninggih pukulun. Nunamit pasang kaliman tabik mugi tinebih noeng siku dendaning Bathara. Duh pukulun. Anggen pun wayah. Kroyo ngabiyantara suwan ngarsa paduka. Sejatosipun namung mestuti dawuhipun Kiai Badranaya inggih nenggih Bathara Ismaya supados ngupadi wonten ing Sekar Pudhak Tunjung Biru. Duh pukulun teng wayah ngakeni cubluk ugi bodho balelu menawi teng wayah boten ngertos sejatosipun wujud Sekar Pudhak Tunjung Biru menika kados menapa. Mila kawula nyuwun pitedah paduka pukulun
wonten pundi papan dunungipun Sekar Udak Tunjung Biru. Titah ulun Ger Lesmono, kaya ora disip jeneng kita munggah ana kayangan Suralaya. Apa to nyoto Sekar Budak Tunjung Biru masih rinekso ing Bathara ya ulun kangasta. Lesmono, mbok menawa tiba titik kala mangsane Sekar Budak Tunjung Biru bakal tumurun ana ing Arcapada. Mula diagi tampan ana ngger Lesmono. Nuwun inggih. Elek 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 wis diparingi. Monggo monggo. Diagi maju titahulun Lesmono. Sing manah kulo menawi dinten menika kulo sampun pranyoto saged nyepeng wonten ing Sekak Budak Tunjung Biru. Mila keng wayah badhe nyuwun pamit pukulun. Ngir Lesmono, aja trangki nulinggal atono Sekar Budak Tunjung Biru marang Kakang Gadranaya kinaryo kang Wisrana padhanging lelakon iki. Sendika ngestakaken dawuh kula. Iya. Ulun pujo Araharjo Ger Lesmono. Parto yang tegar nuwun es mulira kamanungsa ora pangling janaka iki lho ninggih kaluhuran dawuh paduka duh pukulun wah isih bagus kowe le elek-elek bojo wis tambah urung pengestunipun dereng lah munggah ning kayangan Suralaya ana wigati apa nggih titahulun janaka. Kalilano kulo badhe watur wonten ngersanipun pukulun sang yang jagat pratingkah. Oh kaya ngono hari guru. Kados pundi kakang. Amenika wonten pratanipun janaka badhe kemarang matur wonten kados. Nuringji. Titahulun gen Harjuna. Wonten dawuh pangandika duh pukulun. Kanthi raharja prataniro nggih. Nuwun inggih ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk. Wonten ing pepada paduka raharja sowan kula pukulun. Kula Harjuna. Jeneng kita munggah ana kayangan Salendra Bawana. Boyo ana wigati apa nggih? Duh pukulun. Salumaing bumi sakurping akasa. Sanadyan kutu-kutu walang ataga. Menika sadaya wonten ing sandhap purba lan wasesa paduka pukulun. Sanadyan to kula dereng matur wonten ngarsa paduka pukulun. Kekilapanipun menapa tartemtu paduka sampun uninga duh pukulun. Elek-elek iki cangkriman iki ora bakal dibatang dhewe ngono. Ategese sira kudu matur apa anane Janaka. Menawi tetelo ketah mekaten pukulun wanci menika negari Ngamarta nembe ketaman Dahuru saged waluya temaing jati jati tepah nirmala
menawi kocondokan sekar budak tunjung biru ingkang wonten asto paduka pukulun. Elek-elek berkencang berkencang Pak Papong Warudoyo kunjeng kanjeng langit klap-klap katon klir kencang ing alis wonten daun pukulun. Wah iki jenenge mangkat dhisik ora kondo kalah dhisik karo wong liya kados pundi menika di guru titahulun Ger Harjuno wonten dawuh pangandika Duh Pukulun uruhanira kula yektine sadurunge jeneng kita prapta nangarsa ulun kayangan Suralaya katekan dutaning Sri Rama Wijaya kang kekasih Raden Lesmana nuli mundhut anane budak tunjung biru kreneng dewa ki asipat adil sapa kang tumekala dhisik yaiku kang Darben pamit kulun. Wah pekincang wae menika badhe wonten panca bakal ya di guru kados pundi kakang naroni.